triple kill. Iya, gimana? Maniac. Sampai, sampai cok. Aduh. Aidit enggak bisa main. Balik ae cok. Goblok, goblok tenan. Balik. Anjing nge-lag. Iki sinyale. Aduh, piye iki? Balik medis. Aidit. Sinyal. Oi, tahanan main di wae kowe. Oi, ono sinyal pun iki harpan. Aduh, rek. Iya, kira. 5 seconds. Jalan juga ya, Rek. Papa. Majudit, rotor ini gue. Aduh, Majudit. Nge-lag. Iki sinyalnya. Aduh. Tawar ini gimana? Majudit, mati. Aduh, harusnya. Aduh. Balik. Arpa le? Sore gitu. Jam 06.30 gitu. Yo ayo. Balik. Tak telepon ojek sik aku. Mar ngaji barang kok sene makku kok aku. Telepon ojek lu. 3% menembat baterai gua. Ayo. Diangkat orang lera diangkat. Wah, sapa iki? Nomor tidak dikenal. Tuh, sapa iki? Halo. Halo. Ojek bang, ojek. Ojek. Iya, aku mau pesan ojek bang. Harap balik aku. Seseran nih, payo. Neng bi. Oke, siap. Mangkat. OTW. Oke. Yo. Wis. OTW. Ah, jadi. Jadi. Wah, lepas sih. Woi, ini lah jadi tukang ojek ini rada soro tapi ya duitnya lumayan nih mas eh. Weh, yeay. Oke, mangkat. Lho lho lho, sing mesen siji kok wong telu ngene iki. Sore enggak. Apa sebentar? Lanjut. Weh. Waduh lancang iki. Ayo. Yo. Rasane nyetan iki nek ora. Mangkat Mas. Dek. Sabar iki. Motor tuwo lho. Iso iki. Wis kok. Ngali. Ngali. Kok apa wis gini ae. Sabar. Sabar. Waduh. Yo. Piro Mas? 50 wae. Ora ramen kene kok ora 50.000. Bensin munggah iki. Wah, alah. Ber. Waduh. Bayo. Sewi. Wah, bocah-bocah ya delok sesuk. Blogok jaran kabeh iki. Tapi rezeki panggah diterima. Oke. Terima kasih. Berangkat. Aduh, dikelewes kesok. Kantor pos ora resmi arai ah nyancuk. Wah, tukang ojek iki. Jan entar kewe lah. Nek. Oi. Iki wingi bocah sing ngapusi aku. Gendian tak apusi kowe ha. Nek, malah lama yo entar kaku ning kantor pos. Piro? 100 lah. 100. Ada pecer. Wah, waduh iki. Mangkat. Oke. Oke. Lemah sih, oke mangkat dorong sih yo. Lemah sih, wah kali nendi, turun ayo mangkat deh.
Oke, siap. Kali setelan. Oke. Suwi aman le, aman ini. Tekan, tekan, tekan. Aman, aman, aman. Tenang le. Kok nang rumah sakit? Lah iya, wis pojok sik. Rumah sakit untuk kantor pos. Cocok iki nggo kowe. Cocok. Enggak iki untuk kantor pos. Wis sakit. Wendi iki bareng ngapusi aku. Aku arep ning kantor pos. Minyak yo. Aku arep njuk paket. Minyak iki 9.200. Puskesmas. Yo ngerti iki puskes. Puskes iki. Yo ngerti iki puskes sabar. Puskes. Wis, opo iki? Aduh. Angkat.